Lawan cinarita kakenali Sumala Dewi Aisyah ingat saat jangan pernah lan senebut ing riwayat Si Abdul Qadir Jailani duk lagi reingat dangu aku guru ngaji Quran malah dada sapit Si Abdul Qadir Jailan pegatatan kenging supe lan gugur ngos kitab dikih maring ulama abil apa wastani pun ukelkan darabet kenaya oke lo punika kasiwi dening ngasih awas otop sawalek mali gurune sabisun moro putra ningali kang bangsa mazumi kang linung lan Si Abdul Qadir mi arasa engan sagung ngadis nabi kang senalar sagung ulama sing kalik pas anek kalawan saking Muhammad anak azana bakilan lawan mali saking Abu Gonaim nenggekang wasta lawan saking Abu Lokot imam kang kaputraan dening Ahmad kalayu iku bangasane miwasing diana ika dan angajir muadab sata sorok miwanahu arutlan kita bakapian ilmu mantik lawan ma'ani badek lawan ilmu logok dening wastan ne guru ne kisih jagriyahya putra ningali kang bangsa tabri kang linung lan mali lumabat sahabat maring zatul arifina bil khair amat kang wasna putra ne muslim bangsa ni dia budi kaingaran Si Abdul Qadir Jailani angala bil motori kosing riku lawan ilmu tata kan lawan Si Abdul Qadir Jailani angala bil punika saking astane ingkang kekasih Imam Qadi Abu Said Mubarak Mazuni ingkang linung lan Si Abdul Qadir Jailan ingkang mangsi kumenangi jamaning para aulia ingkang alim kabeh duah kang mamai kromat lan sami maripat sadaya kinuronana sampun tenana ingkang lintang mangangkan Si Abdul Qadir nanggung saking sesama ing ngaji kabeh mari sing ulama kang sami ginuronan sadaya pan sami kantun panguningan negan dapan dan niran Si Abdul Qadir wonten kang guru sanungel imam Rofi wasane budi kami nang kasirah ing sekulama Imam Rofi bana sampun mantuk ing karomatu
mangangkan wong alim-alim kang longgu ing Praja Baghdad sadaya mencoro kabeh miwah kang para ulama anggul lare kang prayoga minangka gaganatenipun gunem sampun parapiso taan naik kang paryogi minangka gaganatenana Imam Rafi ilmu mung Abdul Qadir Jilani linangkung saking sesama ning peroleh kang agung kang lungguh ing Praja Baghdad maangkan Abdul Qadir uskinuna tenana Engan salonggo guru ni angling madrasah maka sagung sudar kang suki-suki samya asung harta minang kaperdaya para penda baciki madrasah agung kinarya pamorokana wong akeh maka wis dadi sampurna wong ngaji katoy madrasah sampurna gamuruh wong ngaji Quran lan kitab barakai Abdul Qadir amru ing wong sepronya ing waktu punika hijrah Nabi sallallahu Wical pancal ke dasa warsa langkungipun maka kan umur Abdul Qadir jalani nalika lungguing Baghdad kalau keteganatan Imam Rafi kang lian Abdul Qadir jalani masa ibu ingkang umur sekat layan sabta warsa akatong kang ngunjungi anak keneng madrasah Allah lan para soleh sari pandaran agung ingkang karamat akeh para oleh anjung isi Abdul Qadir jalan kalawan Abdul Qadir jalan yang lekodam Imam bani wasani kang sunukan ini Allah wonten ini kang karamat ing Abdul Qadir masur kantong yen cina lawan datana kang malicaytane dawakna semuidin karomat panasabun karamingrat sebuting dora peraja ing dalam kitab kasabut datana kana lawan loya madangi loya bajik aulia kang antin ada sapatelan buka muanya patan kelawan min Allah kang malur ingkang amun baing kutub Rabbani wal arif samad